Tanjung Baru, di desa Tanjung Baru. TPU anjing. Tanjung Baru, guys. Woi, jembatan guys. Jembatan Suramadu, untuk ramban enak kan mungkin yo. Nembok ramban gunung. Woi, guys, sawite anu bagus iku nih tengok. Nek udan ora iso banjir iki. Tapi nek nggon kaya ngene iki sawite ijo-ijo nek banyu. Nek musim dendeng nek ndak langsung di kering langsung dilumit kuning. Ini malah dibakar. Iya, nih. Bakar piye, Lek? Tapi sesat etik. Memang. Lah buktine ngene. Sat, percaya. Ya sawit iki. Yo ijo-ijo kok sawite. Angger sawit tambah gede, tambah kering lah kayak mama proyek kayak. Mempoyo kae esuk manane di pasar iki malah renteng banyune esuk. Wis kanan kiri wis sawit. Karena nek anu apek kae anake jenenge iki. Rino. Mama ndak usah ditandur sawit, Mak. Tanam di rumah. Ndak beli rumah tadi. Hah? Ndak beli rumah tadi. Sama-sama. Awak. Tangannya minggir. Tak bakar ini. Ini main polisi kowe. Wah, Mama Eri main polisi. Rumahnya bertingkat, guys. Nih, guys, Tanjung Baru. Oke, pada nongkrong Mama, guys, Tanjung Baru nih punya cerita nih. Ini masang tenda. Tahu. Berapa itu ada lagi? Seneng gurih iki. Wong iki wis ketok tuwonian kok ireng langsung lho iki. Makanane tak kok tuku bedak pemutih raine iki. Ah tuwa ireng aduh cuman. Dari kelahiran tahun piro ya? 75. Hah? 75, Man. 95. Iya 95 kok 75. 95. 29 tahun berarti. Hah? 29 tahun. Nah, kan? Ah ini kawinane tahun piro? Umur piro? 29. Nah. Nah. Nah, berarti Pandu 30-an satu ya? 21. Nah, nah ini kancane iki malah toha kamu nih berarti. Aduh. Karena nang kamu tengah akeh ora dhewe. Sing bocah-bocah tuwa ya akeh. Kaene engko kaene payahe. Ola sang Nur gemblek kurang apa tuweke. Sing duwe anak aku payah. Memang. Mulai dari Pak Arik, kakek nikahnya umur 25, punya anak. Umur 50 baru berapa? Aku umur 45. Nah, terus di SD. Iya iya iya. Boleh lah nek aduh memang. Salah. Jadi memang seboyane ndak ada sang anu kepiwe jane malah. Ya padha ora wis padha mblere yo ora mangan malah. Pendek ngomong ngene iki nang anu dek. Iki mak iki serapinya mau ngomong. Jarwi. Iya, Jarwi kae. Iya lah. Ngantor jangan. Lah iku mau ngelak apa? Ya sekali tekan Jawa, tekan Jawa ngibel meneh. Ning nang Jawa lu awak iso, awak kok nang kene nang kene. Nek Jawa ben kan tau karo. Oh, Edi barang. Baru ada sinyal. Itu baru masuk sinyal nih ya. Iku kek motor ya lek ijik, ae jangan nikmati lah apa sing ngene. Wis tumpuk tumpuk. Iki motor bukan apa sih, motor. Nang omah kira kepenak. Itu boleh enak. Lek wong sing nang omah iki. Aku dhewe wis mambu getah kene kono mambu getah. Lah ae rendemane getah ora apa mau. Sik eneng kancane kita motong ri. Sik akeh sik tenang lah. Durung ketinggalan dong kita wis nanam sawit dulu. Sawit dipanen raine ireng. Ya aku tau mau ngawene kerja ki, nggo topeng, lengan panjang, sepatu boot, jadi ireng-ireng tas piro. Terus apa manduke panen tak pelan geseng-geseng lah ini. Rebas ki apa ya? Rebas panas-panas lingkak-lingkak nang topi, aku helm kocok kae nak kaya mungkin nganggo kocok satu kayak piro sawi tak tuku jare iki. Ombo ngono pengen kocok cilik ae dek iki nang ombo ngene nak. Kayak plastik. Apa 15.000 dek tuku nang ngono. Nah. Sampai ini ngesong-ngesong untuk ini.